Prista lewat meneh. Bene kapok ngebak berandane wong-wong kuwi. Ora apa-apa ya, Mbak, Mas. Ngebak beranda lek sampean ra seneng dilewati wae. Ora usah mbok dulit, ora usah mbok delok. Aku ki wingi berdimbok. Bocah iki cilik, ayu. Bocah ngomong, "Mbak, sampean ki ora risih, ora judeg tah? Sampane diomong rono, diomong rene." Lek aku jawab, "Bene to, Nduk. Sakno wong-wong kae ora neng topik pembicaraan. Jor-jorno kae wong tukang rasan-rasan. Aku mendino dirasani. Yo kelong dosaku. Ngono ku yo gawe aku pengen gawe dosa meneh lho, Mbak, Mas. Aku lek lewat ning beranda. Ra usah mbok gape lek ra seneng. Kok mbok omong rono, omong rene. Aku upload foto salah. Aku nggak status salah. Nggak status galau salah. Seneng salah. Pokoknya serba salah lah. Ngomong salah, romong salah. Yo ora apa-apa, sampean ngomong apa wae. Tak rungokne, tak boco, tak saring. Aku ki meneng bukane ora ngrungokne sampean ngomong lho. Aku meneng bukane aku gak mboco lho. Yo mboco. Tapi kan aku juga nggak harus kan jawab komen-komennya sampean. Mergo aku yo mau ribut, mau debat. Buat mbak-mbak. Mungkin wong-wong ngono kae ngomong ke aku. Yo karena mereka nggak ngerti aku. Dadi ngomong ke. Sing ngomong aku lali bojo. Lah kapan aku rabi? Mbakku lurung rumangsa mantu. Kok iso men? Wong tuaku ki urung rumangsa mantu. Kok iso menjarane aku lali karo bojo? Tiap aku ngomong apa ngono, ala Prista lali karo bojone. Cek piye? Lah kon piye lho aku ki? Ngomong ora dirungokne. Percuma to. Wis pempiro aku ngomong. Kapan lek aku rabi rumangsa, terus ana sing ngomong meneh lho meneh. Lah terus dek tak tekoni, jare kan dek kenal aku. Ceritane komen lah Mas iku. Aku ki kenal karo bocah iki tanggoku. Dek lali karo bojone karo anake. Lah aku yo tekon to, tak jawab komene. Ngapunten lho Mas, sampean niku sinten? Ngriyane sampean pundi? Ngono yo glagepan ra iso jawab ngono. Ndadak ngomong lek ora nang faktane iku fitnah lho. Aku sih enggak nuntut. Tapi sok mben dituntut ning akhirat lho ya. Tuntut dede lho ya. Ya wis lah ngono wae. Mbak-mbak, mas-mas. Salam damai dan kompak selalu wae. Rasa padha ribut. Wong kabeh dulur. Jarane keturunan Nabi Adam karo Siti Hawa. Ora sik padha ribut tae. Jan. Yo wis ngono wae. Wassalamualaikum.